neng omah ora betah tangan usil grayah-grayah nyekel HP kaya wong owah guyu dhewe kakean pola pikiran dadi kentir mergo saben dina kalah duwite entek judi online marai bubrah arep golek neng ngendi bondo entek bojone lari ditubruk wong diajak rabi karim rongo seorang diri yen mentale ra kuat bunuh diri ra iso sambat disingkur dulur didoi tangga terus minggat iso diceritake iso marilan orane yen ora karepe dhewe nganti entek kabeh bandane judal marai kumat judi online marai melarat judi online pancen sindikat judi online kudu disikat ora ana jamane wong judi sugih bandane ora liya mung idam kere dadi klarahan uripe etungan dadi bubrah saben dina ya mung congkrah adol sapi adol sawah adol omah ondo tindi gajah rekoso wong omah-omah ora ana wong nulungi kepara malah dikeploki ya kuwi akibate judi online nyilakake ayo do eling sing sregep nyambut gawe iso diceritake iso marilan orane yen ora karepe dhewe nganti entek kabeh bandane judol pancen keparat judol pancen bangsat judol marai sesat melarat judol marai kumat judol marai sesat judol memang bangsat melarat